rukun Islam kang lima puniki sae kaya ngono jare kok wedhos kecek-ceken dek ben tau bintang tamu Sa Elisa. Napa Mbak? Apa tadi? bagus sae ngoten niku kok jare kok wedhos kecek-ceken Oh iya. Iya. bagus sae Kece-ceke. Iya, boleh. kati ndakno mring sasama aja padha ditinggalke Pak Slamet. dalem Ingkang putra nggih saged gandang kados panjenengan, Pak Joko. aku yo gumun lho Lah pripun? Pak iki sithik-sithike yo tau ngerti seni Lah nggih, nggih putrane blas Mas, nuwun sewu Mas. Pak Slamet nuwun sewu. Kok kula kok rada curiga, Pak. Wong titisane jenengan suwantene apik lho. Lah kok putrane mboten? Lah curiga kok. lah kowe yo malah buka rahasia Ibu legahe teng pundi? nonton iki kok takon nganti kaya ngono ki apa maksudmu Hah? kok len telusur Monggo Mas Slamet, monggo. rukun Islampu niku sahadate kang angka siji Lanjut. piye Mas Adi Kang angka kang angka loro salat dene kang telu wong andak tembange kok ya dikorup. Ya kan kuwi jenenge langsung kesinambungan lho. Jenengan barang yo dadak rusoi lho ya. Ya ora apa-apa. Ramadan. Ramadan nindakno poso papat jagat kalimo munggah haji rukun Islam sampurna jas luar biasa Jos, tepuk tangan Pak Slamet. Pak Slamet. lulus iki Mbak lulus alhamdulillah bicara biji yo 15 sadure 10 jadi dipunjuli 10 tak punjuli yo Kowe iki dadi guru kok lomo men. Biji ki teko 10 biji. ora guru-guru Napa? dosen Dosen keluman yo melu kecatol karo mahasiswane wi. rugi lah yo mas nggih monggo dados pepiling Nggih. Monggo Mas. Monggo. Yo. La
subuh duhur lan asar Saat saya ingat dinda magrib lan isya cakape Wow. Sembrono iku perintah agama Ngeling ana ing donya sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapareng besok munggah suwarga Yo. Oi. Iya. Pepeling sampun katuraken menika Pak Slamet.